Aku melu ya, Truk. Heeh. Iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Sing penting aku iso tekan kayangan. Taryam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu lemu banget e, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku engko ya nusul aja kuwatir. Meneng ya ya aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Kok ora iso munggah ta, Yem? Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki senes sirah. Ha padha karo sirahmu. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Ndara? Semar nendi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho, Truk ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Weh, le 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 le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarep e padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh, cilik lara gedhe tekaning pati nang kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Truk. Eh, sik, ora masalah, ora. Aku engko terus arep mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu e. Rawane aku. Bojomu diundang. Bojomu diundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Taryam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu lemu banget e, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Garukaca bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Mbageke kok. Ah. Ndara Antasendra, hus. Antasena, Antasena. Kula ngeteraken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Nah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa. Eh pripun enten napa nika kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawuhing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Eh, pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa. Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali kakene Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo kakene Semar. Kakang Garukaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Kyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho, sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lah lupute kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput, ora kleru, mesti bibidana, mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula, kula manut, mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula, kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Oh lah. Nek ming Pakdhe-pakdheku Parasata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawu karo Kakene Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Gaca Kakang Antarja bakal nrenggalangi Parasata Kurawa. Ah, nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mangke nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing aradan. Njaluk pamit yo kek. Ngatos-atos Gagang Semar nyuwun pamit. Ndara Garukaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana korban. Nek nganti enten korban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula? Gelut ki rak ya sing nggunakake ketrampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Kok kaya ming guyon to? Man, sampeyan ampun ngece. Mang ngrasake se Antarja. Sama nek nganti ora mlonyoh awake. Antarja niku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek ngarani kula ming ethok-ethok di terus tiba di terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora ming sak penake dhewe sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh, tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh wae iso wae. Muga-muga temu Antarja di raine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk, Man. Kecampluk dengkulmu. Mulane wonten wong ajeng maju perang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki anjege capeng kok malah cetenguk-teng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak Pandhawa, arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Sembrono. Ndang to. Nek pancen maju, maju. Antasena. Apa, Pak Di? Kowe sing ngalahke Cultayu. Heh? Kowe sing ngalahke Cultayu? Heeh. Kartomarmo kalah karo Jawa. Kakang Garukaca. Acatama kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu? Iya. Aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming Etung-etung cacah menseng ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Welah. Wis nganggo salto barang. Waduh. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemlethek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi nyi nyi. Nyi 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 leh, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Heeh, wani ora? Wa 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 wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesesak sae, Man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni, ketemu Antarja, Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune, kula sing mati. Pas ta? Heeh. Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Oh, ora emosi, Man. Niki lho kesel banget, Man. Kula kesel banget iki. Waduh, Pak iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata, mbambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D Citraksi. Dada. Dada dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kekartomarma, menang karo Asatama. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembonge Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Cit, non, mbok gek mangkat. Jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruki sirahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua arep dikepruki. Tak pasrahi Kakang Garukaca, Kakang Garukaca wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo hawamu badhe. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju ijen. Antasena, Antar Syukur. Syukur. Wong kon maju ket mau kon dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe. Asu asu. Mangkel aku. Le ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lah kok arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pak Ditraksi mau nanti neng kana. Nantang kok iso aja iya ya kontokane. Diundangke Pak, Mbah. Cit. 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 Nanti kowe. Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa? Ngapa? Maksude oh kon meneng. Nek kon meneng ki le ngono pisan wae. Kakak kami sosolen. Arep maju ora golek-goleki mungsuhmu. Omong nek kula omong nek kula masuk angin. Wong awake wis kemringet kok masuk angin. Gejala usus buntu. Ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe iki? Ajeng orasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelek niku. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, Cit. Iki rasane wis kaya ora perang lho. Saking ngesu ben. Pun kajenge atas kabeh aja. Es ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Tutuki karo Antasena. Pripun, Den? Kakang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep. Keparangipun. Mongko janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lelakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sik aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon kaya ngene piye to, Semar? Lelakon iku adile ming kudu dilakoni. Mongko sing gariske lelakon ning jagat ki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa ki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lelakon iki, ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu Karang Kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula ken takon karo Manikmaya adi kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima, ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa, ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo Manikmaya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Ndara? Semar nendi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho ya, Truk ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ha, sebabe Pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Lah bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijangka patine karo Sata Kurawa. Mongko nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nrenggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengen patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki engko ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine. Bapakmu takon ora trima, takon ngamuk ning kayangan. Weh, le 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 le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarep e padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik lara gedhe tekaning patine ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju kok. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah nek arep munggah nang kayangane bapak ora wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Ngene to. Sik ora masalah, ora. Aku engko terus arep mancat sapa ya. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu e. Rawane aku. Bojomu diundang. Bojomu diundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedak e. Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora. Wis guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman wae. Ngono, aku mau ya nusul aja kuwatir. Meneng ya ya aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Kok ora iso munggah ta, Yem? Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki seneh sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sampeyan mboten gedhe apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya ngoten ora. Wis, rasah dewet wis. Kene rada dingkluk. Nggih. Pujian. Wah. Kok jero banget to, Yem? Dalem niku. 3,5 meter. Edan. Pun kemon. Ya, Tru, tak susah, Tru. Lho, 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 arep ngopo kowe? Kurang ajar. Ratu dinggo dolan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Patih Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo kakene Semar, saiki kakene Semar tok ringkes, tok bondo, tok krincung sikile, tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena. Kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora niat apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora niat apa-apa karo kakekne Semar kok sampean nylingker saka mburi. Ora ana wong nylingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangis-tangisan. Lho, sirmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu meksa Baladewa piye? Ah tak jotosi. Lho, lho aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampean dadi jalaran ilange kakekne Semar lan Panakawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Putranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Kowe ra wong edan. Edan wae. Antasena aja edan. Ngaku ora kowe. Hei, aja edan ora iso. Piye? Ayo nasibmu, Gong. Tru ora ono ta, Tru ganggu, Tru. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Tru, Tru. Tru. Oh, mbujeki kowe. Iya. Nah, gandulan iki. Wis. Yo ditangkap. Hup. Ah. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek mencolot ki nganti iso mabur ini iki. Nek kabotan wong kok ndak malah medhun aku. Ya. Oh, aku melu ya, Tru. Heeh. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Sing penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medhun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delok ndok aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ora ketok kowe. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye. Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trewet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Ong ong. Kebabang nyomung kowe ngaloga. Ong wedian iso pas ya, Tru. Heeh. Bathara Guru nggawa wadyabala dewa telu cacahe, Semar nggawa wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Heeh. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjike karo lelakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan, pendak-pendak Kurawa arep mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru, ora luput melu ardi jangka patine iki janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiyang-tiyang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mobah musik ing manahipun para titah, wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndhodha dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat, aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratuning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula, namung wonten setunggal titah ingkang mboten nyembah kaliyan kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Mangke wis mingkerke blate wae piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa iso katriwandan. Cekelen sithik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kena kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak malah? Pancen Bagong iki pancen kurang ajar. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Heh, aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok aku kon basa karo kowe. Nek aku niat mbiyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lelakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semono trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silakana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lah dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bathara guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur ya terus, ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apamu? Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek, Tru. Lho. Nyilih rek. Kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring mbelane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk kantung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dhewe damai wae. Damai piye? Rasah gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbok rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji, janji piye? Ora entuk njabut nyawa lho. Oga aku kalah nek kowe njabut nyawa. Aku ora iso njabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani e. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kata kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungso Bagong entuk mungso tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana, ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Sing nek ana wong ngomong kuwi digatekke kok. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baygon. Wah, diwas tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, Gong. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Tobat tenan. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awang muni baygon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni baygon ku muni oke. Aku digoleke dus. Kon nggo idu anggepe aku mau masuk angin apa piye? Maaf, Tru, maaf. Ora jelas kok ya. Tanggo nyemprot kewan-kewan iki ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis cekat-celeki celeka-celeki kok. Petro, dalem pukulun menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora crita-critake lho, Tru. Ora. Isin aku. Aku iso ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, ah seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baikon. Ha padha ta. Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Kuwi ana hubungane lho, nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Seneke bunggek. Caedan. Seneke kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora? Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangeten timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundhu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mung merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akehe wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing mapan negara Ngastina padha sengit kelawan Semar wekasan jongko patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kuwun Bathara Wenang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi mburine bethuk purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut. Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune wuta? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong? Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela. Dadiya dewaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Suralaya.